Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wala quwata illa billahil azim. Qala Allah ta'ala bi kitabil karim rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sagunging para pamirsa ingkang tansah setya tuhu mirsani channel Sulalawe tempun dipapan kadununganipun, mugi-mugi sedaya kinanjar segera waras jasmaniah rohaniyahipun dhahir lan batinipun, lan mugi-mugi sedaya ingkang wis enten Sulalawe dipun gampelaken sedaya urusanipun lan dipun tambah rezeki yang kathah mlimpah ruah rendanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki dalem Mbah Suntara badhe nerangaken perkutut berkaturanggan lurah lur anggene pun angsal ndik dalu teng makom Kemiri. Perkutut niki posisine kalih pendosa teng Pelawangan, kirang langkunge 3 meter saking pendosa. Lan di dalu niku dipendet saged lho. Tunggale kalih tapi kenging setunggal, tapi alhamdulillah ingkang kenging perkutut lurah, perkutut ingkang sae kang barokah. Dados para sedherek sedulur supados mangertos katuranggan perkutut lurah dos pundi sedetaile utawi sak bener-benere, lan iki mengke dalem badhe kula terangaken. Dados perkutut berkaturanggan niku maksude katuranggan niku katur niku ngendikan lho. Anggan niku rasukan baju diagem kula panjenengan sami. Lah turangga niku tumpakan, culika niku pusaka, garwa niku bojo, wisma niku omah. Dados tiyang kang perkutut berkaturanggan kedah ingkang pun jangkep pun omah-omah. Fa insyaallah berkah ngajeng sak wingkingipun. Lagi dalam badhe nerangken perkutut berkaturanggan di dalu teng makom Kemiri lho. Niki hasilipun. Niki perkutut lurah. Perkutut lurah niku lureke niki berurutan lur. Lah niki saking lulur dan lulur gulu teko sirah niku namine lurah. Lulur niki lulur, lah niki gulu niki sirah. Dikarani perkutut lurah, lureke dugi sirah. Iki perkutut lurah. Nah niki dodone nget. Ya, perkutut lurah. Jadi lureke niku remeng-remeng kados sisike sawar, kados sisike ula. Nah niki cetha ngeten. Tapi kita biyen mboten ketinggal, nek mboten dicaketaken. Dadi samar sisike niku samar katuranggan lurah. Nah dicaketaken diparingi cetha. Nah dicaketaken diparingi cetha. Ya niki lurah. Lure samar. Niki lure berani itu. Katuranggan lurah. Nah, ini bersih, dodone bersih. Putih bersih. Dan niki sukune lurus lur. Sukune niku lurus. Serate lurus.
Dadi lurus. Dan niki pangkale niki ten petake. Teh disuruh derajat. Ten putih. Suruh derajat. Mboten jujung derajat namanya lho. Nek suruh derajat iku teng ekor, nek teng pangkal niki junjung derajat. Dan niki sisi niku nek diitung tipe peksa peksi sabdo penito atau peksa peksi sabdo tipe sabdo lho. Dipeksa peksi sabdo penito atau sabdo tipe sabdo. Katuran dari timbang iki luwih ngeten to. Jadi betul katurangan ciri matine nggih mboten nika lur. Lurike, ulese dah paham. Iki penerapan di dalu. Jadi katurangan lurah niku manfaate ageng banget. Dene katurangan lurah niku mboten kok dadi pejabat lurah niku mboten. Lurah niku mboten. Ketut katurangan lurah niku nggih lurike dugi lulur ngantos dugi sirah. Mesti geger bulu ngantos dugi sirah niku namine diwastani disingkat mawon perkutut lurah. Nek lurah niku sasine perkutut mboten wonten, nggih namung singkatan name mawon. Dadi diwastani dasanama. Dadi jeneng niku kathah. Enten sing mastani lorlah, nggih lorlah iki saged maksudnya lurah ini lorlah nih sakit. Lah niki katurangan lurah niku biasane wibawane ageng, pamit kangge pemimpin, pejabat niku wibawane ageng sanget. Bisa saged nambahi ketentreman rumah tangganipun saha rezekine tambah gampil, tambah lancar, tambah barokah. So yang rambut perkutut katurangan orang mengaten niku manfaat banget, ageng banget lho. So dadi pemimpin niku nggih disegani, disungkani masyarakat. Luwih sae, luwih barokah, luwih wibawa. Dan katurangan perkutut lurah nggih kados mengaten nika lur asalipun di dalu teng Makam Kemiri. Nggih, Makam Kemiri di dalu niku nggih rada mistis lur. Nggih nembe badhe wonten tiyang sedo. Jane kancane kula jak mriku mboten purun, tapi nggih perkutut mawon mboten marik-marik nggih. Alhamdulillah diparing perkutut lurah mengaten nika. Dadi perkutut lurah niki manggone teng tempat utawi nggih makom utawi nggih wingit lho. Nggih boten teng tempat sing wingit teng makom-makom ngoten niku boten enten perkutut lurah. Torangsal kirang sae kirang barokah. Kayak teng-teng niku tempat wingit teng Sendang napa teng pundi mawon dan ngoten niku insyaallah saperkutut katurangan istimewa kados ngoten niki lho. Dan itu hitungannya sukune tipe sabdo. Sabdo ini ngendikan kalau di pemimpin itu dipercaya kalih. Cara gada di pejabat nggih sak bawane sedaya manut. Ami dadi guru anak muridé nggih do manut. Umpami dados kiai nggih santrine padha manut. Nami tipe sabdo. Dan iki paruwe niku gedhong mengolor dadi ndongake tunggal niki anu napa niku teng leher gulune niki kan dekok betul pisan dekok dadi niki nggih diarani cadhong kenanga saged ndongake sing gadah. Dan iki uleset ireng cemeng trah Majopahitan ireng
iki kanthi rada brodol mangke ampun kula ramut kula saya nembe asal dalu insyaallah kita kutut ingkang becik ingkang sae. Dan iki kore diitung dalu iki udah brodol lho. Iki 12 iki kore 12 tipe Jaya Dina. Nah, setunggal kalih 3 gangsal. Wah, 12 tipe Jaya Dina lho. Iki perkutut istimewa. Di Jaya Dina niku tiyang sak mlampah teng pundi manggen kadununganipun paring slamet lho. Usaha nopo kemawon paling lancar, paling barokah, paling selamat. Iki katuragan lurah ingkang istimewa. Lurah niku sejatine nggih namung dosa nama namung nami. Terus perkutut katuragan lurah mengaten nika termasuk katuragan ingkang istimewa yang betul barokah. Ini hasil penangkapan perkutut Sendang Kemiri lho. Iki kula nerangkan perkutut lurah mugi-mugi wonten manfaat barokahipun. Di lurah niku cara critane niku nek Raja Wana niku wonten rajek besi wonten perkutut lurah niku jajane mboten wonten namung nami dasanama. Jadi asline lurah nggih namung sebutan singkatan saking lulur dugi gulu dugi sirah lure namine surah namine lurah. Lah loreke teng dodo niki teng dodo sing pesane wau ngeten iki namung samar lho. Samar niku kados lureke samar di nembus-nembus ngeten iki samar mboten cetha. Niki katuragan lurah lho. Nggih ngene kula matur nerangaken katuragan lurah kula kabeh semanten lur. Wonten atur katane kula kanthar pilen sae ngapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal hinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.